Dulu nanti lagi, nanti lagi, benar. Lanjut, Mbak Sri Wahyuni Pesek. Sinden-sinden tanjake. Monggo Mas. Yo, jumeneng disepoti, yuk kasih musik biar hebat, yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Nah, iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono orang itu kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih, aku yo do. Nggih, Do udo. pesek. Aduh. Oh, do. Ya padha pesek. Jenengan sinten? Kula blek. Apa kuwi? Blek petek. Nggih, blok Blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara, langgam ali-ali, nggo selamat mengko. Ali-ali mawon nggih Mas. Ali-ali oke. Nggih. Selindro. Kok Mbak gak Sri nyuwun sewu. Gak mundak-mundak mbok ake-ake. Mboten gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Nggih. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah. Mau diliwati awake dhewe, Met. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Nika Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Memang ngerti to dalane Ya Bagor. ya ora turu aku. Kakek turu kok. Turu kok bangga. Monggo diajak. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, buka celuk ya yuk, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan kula boten melu Unjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi sayang. Oke, ali-ali ya. Lamun ambane salaka emane amung tansah temen tuwa niki kancana besihe tansah manggiha raharja yen nganti ilang mripate jarene nama iru beda yen nganti tiga wong seje besuke wis mangsa Lanjut. Pilihanku mripat biru pamrihe mreh sulistya ingkang warni ngondisi atiku besoke
kasih. Iya, Mas. Dilanjut iki Dek Beatrice, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Bacake ya. Sepati Mas, yuk. Yo. Oke. Ayo yo yo yo. Oke, ditata barisane Mas Komet. Langsung telung ondok. Met siapa, Met? Heeh. Syukur. Wah, iki. Semuanya pada demikian. Ya omong apa to, Mas? Mosok gak cedhak to? Ra cedhak. Hormat, gerak. Hormat. Wah, Tegak, gerak. iki apik iki. Berhitung. Mulai. Sat. Mulai baru satu. Ngono. Siap. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Cuma 4 ini. Ya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? Yang Yang 2 kedua digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Heeh. Yang 1. Siapa namanya? Saya duduk, Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Keruh kita tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul lah, Pak? Kok idol dia, Mas Teh diiringi. Oh, ini kendangnya iringna, Mas. Loh, ora Mas Teh kendangnya jupuk Terus? didol. Pakai lagu ya dia ya. Yang ini siapa namanya? Alah. Nama saya Patricia. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotane ndak penak. Jajal. Aku dhewe yo elek ngono maksudnya. Long kaya tolo upo. Kono lho ora kompak, kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, Aduh, tak dut. Asik. Ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, obah. Ayo. Yang gerobah ya lali omonge. Alah. Sapiro tempone delok ayo. Ayo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Batris. Adik Gabris. Ora. Siapa, Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut, Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Balik. Kowe. Ngene lho, umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendhange iki disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sapira Mas? Kalau Mas. Yang ini. Celok. Lah nek kowe iso gak takok dhewe. Kene tak contoni. Ya, Kak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ta. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sulastri. Krungu badanan. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mas, sijine yo. Kalau ini Asik. siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa gar. Rumah saku kebelet dadak. Kita jerone ono takone kita.
sepeda motor. Apa? Gase mangkring. Jret. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo. Kayak anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Apa? Yo. Kowe iki cocokan sik ta. Ngawur. Sampai C. C. Wah. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Mana berang? Sik tak ngepas cangkemku ning Iki kono. lagune apa ta? Anu Medir Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut to lagu. Gang Doli, Mas. Sabar wis ditutup kuwi. Kulino wae. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Kang Doli nggon kuwi bakal odol karo oli. Disingkat. Doli. Heeh. Jek. Ah, jajal suarane iki. Wah. Yen. Yen aku kangen. Oke. Matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ya ndok meres wedhus no. Menikmati. Iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Caknan, cuknan. Cak ciri. Terus ya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu ning dompetku. Apa stroke penyanyine? Ya jangan. Masa Amen caca iki nek kidonan lho. Kok aku kok aju. Sing apik ta, Mas? Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisin-ngisini. Lah. Ya melok ah. Ora melok piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pansal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe berangkat atau mayit tapi. Terminal Madun Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas komen. Oke, siap. Siap. Oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, magendut Eh, gendut. lah ngono kuwi to. Ya. Ini cah cilik-cilik lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Madun Ngawi, dadekke. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Le. Gua tutup ya gini. Madep rono. Yo, rene yo. Asik. Pindah rono yo. Hei. Iya ya, cerewet. Cah cilik-cilik.
Salintri lagi. Nah, Oke. oke. Ya. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Nah, oke. Tepi-tepi saking Kediri. Tak nggih, kayak monggo. tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu Matematika? Tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob. Nyekel kalian loro iki. Situ. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. buritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oh, nggih. Wah. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan selamat datang. Cilungguh karo nyekeli ngene lho. Nek kowe pantes to, aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene, kowe tok seneni makku aku. Wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sida gak sida runtah to, Jrek. Runtah. Mau Jaluk sing anyar. Heeh. Iki malah ngekeki gaweane. Niki pripun Mas Akbar? Oh, aku ning tengah. Loh. Nah, aku ning tengah kene. Oh, dalang ki yo nridis gitu iki. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku matek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, Gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku tuh ora mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buanter cuweklek kok torek. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kanggo ngono. Penting obat. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku. Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku Ya. katresnane suci Oke. sarta uga tulus sing janji Mlaku rono ya, no? endah rinakit sajroning ati. Blenjane tresno nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas bakal tak jaga Asik. ati iki kemati Ya. priyatekan Nimas ojo blenjane janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Asik. Mas bakal tak rukti ati iki mring Kang Mas Oke. Sarisi. Mas Abang Dik Niken serampang mojo bergoyang. Asta Brata Kok malah sing nyekel cah cilik. Beda seneng-senenge. Oke. Ngono lho le. sa Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan hatiku
teng manis lamun katulu merati kemati marang aku Ingat sana tambah uga ngimbangi gambar aku matrasane suci seretno wasik sing janji endah rinakip sajroning ati Asik. Oh. Oh. Nimas ojo blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak coba ati iki kemati Nimas ojo blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal Oke. tak ropi ati iki mringkah masa wiji terima kasih makasih Kuku sing dupa kumelun oleh suwampluk ngapa bosok jajal dulu Mas mangsaku kok sampun Mas sampun nggih terima kasih Dik Niken oke Mas matur nuwun Mas nggih aja mbok dol dol Mas Komet Mas Dodok Nggih. sampun sawetawis anggenipun paring lelipur Nggih. ingkang baku ndonga napa tumrap keluarga besar Bapak Sumarwah monggo Nggih, mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saada saomah mboten ngarah pisah Kagem Pak ngantos Sumarwah. dumugi kakan-kakan laninen-ninen. nggih Kagem ingkang ngemugati Bapak Sumarwah, mugi-mugi sabadan acara menika paringi lancar rezekinipun. amin Paring kesehatan, keselamatan, tepeki saking sambikala Allahumma. Amin. Kagem sedaya masyarakat mriki Mas Komet. sing penting padha sehat Guyub rukun. Guyub rukun ayem tentrem Amin. Ngoten, nggih nggih Monggo. oke tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas ya Amin Amin. amin ya selindro ya nutuke lakon mengko mundak dadi tukang ingkang sinuwun ayo mak tak derekke Pripun Mas Akbar? Heeh. Sewoco ki karo sampean. Kita golek-golekna lho sampean. Iya. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dalan. Wih lujeng dalu Dik Sinden. Alhamdulillah pripun kabare Mas? Alhamdulillah saya sehat. Alhamdulillah. Sampean kabare? Alhamdulillah pangestune sehat selalu. Ini disapa dulu ada Mas Dodo. Oh, nggih nggih nggih.
Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Om Dadang. Lama nggak ketemu? Lama nggak kita nggak ketemu Iya. ya. Kabarnya gimana sekarang? Kabarnya baik-baik aja. Biar Iya. makin cantik sampean. Aduh, sampean juga makin ganteng. Cium dulu dong. Mwah. Mwah. Oh, Pak Marwah matur nuwun. Ya ampun, gimana kok semakin gendut ini pasti makannya banyak ya? Habis sama mama sih aku dibuatkan dedek terus. Oh iya sapi Iya. wae. Maksudnya itu bubur itu loh bubur. Oh, bubur. Iya. Tapi nggak apa-apa. Oh, Yang gitu, penting kan gitu. sehat. Iya, alhamdulillah. Imut, Aduh, sendi, aduh, sendi, aduh. cipika, cipiki. Matur nuwun Pak Marwah. Yang Mas Akbar mau Mas? Mau. Ya. Lho, piye to? Diobral ya. Ah, wis ora roh vitamin aku. Lah sing ngendang pengen sing ngendang ya. Hei, Kowe ki ana apa ta? piye to kowe? Lah napa? Ya, kowe ini. Kowe ya arep. Iya. Ya ngomong dhewe. Halam. Om, ya ampun Om Komet. Halo, Dada. Hah? Hah? Well, napa? Tuh. Ki piye? Lah piye ta omongan cethok kok? Anu pripun? Pawartosipun ra nggih? Nah. Nama-nama. Nama katut dah. Dek Niken tadi sampai sini jam berapa Aku sih? tadi kesini jam 8 sampai sini. Kehujanan enggak tadi? Oh, aku hujan tadi, kehujanan agak gerimis ya Oh, tadi ya. ini masih ada airnya. Oh iya, sama juga kelihatan, aduh. Ya maaf ya. Yuk, wangi nah. jaluk sak Cek dik. reso golek dhewe. Kok modit ngono. Cek dah ngurusane wong ayu kok. Piye? Rasa apa ora? Piye wangi ya, Mat ya? Lumayan. Wangi. Mbak Niken malam Iya, hari ini iya. luar biasa ya. Malam hari ini luar biasa yang nonton full meskipun tadi agak gerimis hujan. Betul sekali. Sekarang rame banget ya. Masih setia Iya, karena masih setia. cinta dengan budaya terutama acara wayang. Apalagi ini anak kecil ini sing Ya. biasanya bubuke jam 9 jam 8 kini masih nunggoni sampai jam 12 loh iki wah hebat sekali loh Iki cara anak-anak. ngono gak malam minggu ndek wis klimpruk tak ngandani cacah iki. Klimpruke kan mergo Sampai malam diseneni ambek minggu. ibune. Soalnya wayah Iya. sekolah. Besok kan libur ya Le ya? Oh, Oke. besok libur. Kok selibur ki lho? Piye to? Besok ki minggu, Mas. Sesuk ki minggu lah. Oh minggu to? Iya. Ya libur. Tarat. Ya libur ya. Lah mau kira sesuk dina apa? Senin iki. Iki sekolahmu melok Irak ta piye? Dina Senin gitu. Halo iki Waduh. bukane Pak Guru toh. Hah? Bukane Pak Guru. Betul sekali. Arang-arang menyang kok. Oh, begitu. Oh, Pak Guru, tapi Iya. kok guru apa ya? Kayak gak memungkinkan ngono wae. Di sana beliau sebagai guru olahraga. Terutama olahraga voli. Beliau sering buat bal voli, dicemesin sering. Iya, beliau itu, ya. Ayo kita olahraga voli. Ayo, Yuk, ya, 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 dasi ya, dicekel ya, dasi diprakal ya. ya. Ayo, caplak dasi ya. Mas Akbar juga ikut, Mas. Ayo. Ayo Mas, Ayo, berapa Mas. tadi? Ayo, Mas. Tiju. Oh, iya, Mas. Oh, itu kita iki. Sita. Mulai ya. Ya. Dikemet. Sita. Voli enggak pakai ini. Kalau gitu kita itu aja main apa? Tenis Yang meja, buat- tenis meja. Oh, tenis. Tenis meja. Bisbal. Ayo, Lakon apa bisbal. to Riri? Gak usah. Katanya Anda guru PJOK. Ya tapi terus ngono kuwi lho apa? Sodok, bola sodok. Ngene lho Mas, sampean guyon ya guyon ning aja nganggo kekerasan. Iya to? Kekerasan. Awake dhewe wong loro ki iso gantian sing penak ora kok terus nganggo duduk-dudukan kaya ngene. Ora pantes. Saru ya, Mas. Saru no. Ya sepurane. Iya no, dadi nganggo guyonan sing maton wae, awake dhewe sebagai tontonan ya dadi tuntunan. Ngono. Dadi aja nganggo kaya ngono kuwi. Oh, enggak Balik boleh. ada Mas Ngono lho. Komet, ada Mas Komet. Kena. Ya, Ora kena ya Mas ya. sepurane, Ya maaf loh. Ya maaf loh ya sepurane. sepurane loh. Ora kena ngono kuwi ya. Ya aja Kok mbok waro kono nyapa? Hmm? Kok mbok awarno kono? Men reoni yo. Reoni. Pak Niryono. Modelmu kayak bote anu Ren. Cetro. Ket mau lho Iya. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya Om. Ini Iya. di acara pernikahannya. Betul. Pernikahannya Menika siapa? Mas Anjar kali Mbak Puji. Oh iya, didoakan semoga samawah mawadah warohmah. Amin. Cepat diberi momongan. Amin. Terus awet langgeng sampai akhir hayat yang memisahkan. Amin.
Amin, luar Amin. biasa. Mudah-mudahan rukun-rukun selalu. Iya, Amin. Ya, iki wis ndongakno. Wis aku yo ndongakno no. Kowe dongane apa? Lah aku nak ndongakno terus trik piye amrih gak tukaran ki yo wajar ngaku wis duwe yo. Lah nek kono mau ndongakno lho apa ya tau wong kono yo ora ngalami ya, Dek. Oh Iya, Pra. dalange ya. Wonge mbok sing Dalang- logika. Iya, iya. Heeh. Oh, dalange rong nikah kok. Ana telu amrih rumah tangga ki iso bangun bale wismo. KTP saya kan anu belum nikah. Lah ya. Lah ya berarti urung. Mek kawin wis. Loh, Maksudnya kan anu lho belum kawin. Nah, ngono lho. Maksudnya kan nikah, statusnya nikah dan non nikah ya toh. Aku masa lelap. Sik ora do ndak cetong to Mas sampean Mas. Maksudnya belum nikah karo sudah nikah. Set, jelas kebleset Ya, kok. ben. Kleru. Omongku kleru. Kayak ketoke ketrucut. Keliru kok kleru. Lah yo keliru jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak-barak. Omongan ada. Piye Mas Dek? Ojo sekali-kali ngomong kawin ya. Oh, Teh, ya. ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat Lah. istiadat sampan wis melakukan ho ho hi he. Wah. Pitik ye. Ngoten lho. Oke. Iki ana anu, layang. Nggih. Dari Sokipul Gajah tuan rumah dibacakan. Ayo iki. Bacakan. Sampeyan mboten saged maos. Lho ya ora, bukan tugasku. Oke. Nah niki lho, Dik Niken. Monggo sampean sing maca, Dik. Oh nggih. Ome ra nduk pedhut. Keterak udan. Suraji Ndukuan. Alah kuwi undangane sapa kok Suraji Ndukuan bareng. Gak tunggale ta? Tua apa dudu ki undangan Ya kok. kok apik. Kok sok Suraji Ndukuan. Saking kagungan dalem Bapak Sumarwah sekeluarga nyuwun gending 1 podang kuning 2 selawat badar 3 gubuk asmara 4 serapat 5 langgam ali-ali. Wah. Bisa album. Ya ora apa-apa sing digawe. Sing digawe ya. Nggih mboten apa-apaan Bapak Suwarwan. Alah. Sumarwah. Sumarawana. Marwah. Suramawah. Ada. Sumarwah. Suramawah. Su. Warai, Dik. Su. Mar. Wah. Wah. Sumarwah. Suwarwa mah. Suwar. Baleni, Dik. Su. Mar. Wah. Wah. Apa? Sumarwah. Sumarwah. Gitu Kleru loh. pisan potong 75 kowe. Enggak. Ngabayaran karek sakmono dipotong sakmono. Ya iya. Tambel. Habis no. Ya iya. Ben prudul ya. Ben. Mulai Maka dia mulai sing niken. Napa riyen? Napa riyen monggo Dik Niken dipilih. Alus-alusan riyen mawon nggih Mas. Oke no. Halus-halusan. Apa? Gelepung. Lho. Pelok 5. Alus-alusane tembange iki lho. Pelok tembang. 5, Pak. Oke. Damel bawang nggih. Nggih no ben dipamerni suarane Kak. Piye pelak pira? Pelok 5. Nggo rantai. Duh. Hah? Kok iso rantai ki lho piye? Lah siji-siji no lho. Kuwi larase gamelan. Oh nggih. Mandang lima tanah bisa nyelai pria bagus. Elok. Wis ayu suarane apik. Bejane sing duwe. Iya, Kang Mas. Sapa sik guru vokale? Awakmu. Lho, takono kene lho. Lho. Tak kira kowe sing Ora. mati vokal. Ora ngerti kok. Mongaton ning netra mong tak tunggu wangsu Anu Mas Akbar, Kados pundi? bawa mawon nek mboten enten peragaan asmara niku ya wagu. Nggih no, harus divisualisasikan. Iya no ta. Diajeng diken salindri. Ayo. nggih kacang suara. Mas. Lho lho. Aku kacang garuda.
Kacang atom. Kakang Mas kok kacang Mas. Suara iso lega mega ngapa gak ngerti ta? Syukur mergo apa Mas? Merga wis dahar ke mau rodok pedes ke Mas. Apa kuwi? Karene, rawone luar biasa. Sing masak kene iki wong 6. Sopo kuwi kaya Piye to? Kaya roh. Lho, Pak Sumarwa iki ngundang wong masak tok 6. Sopo? Gaminem karo laminem. Ngawur iki ngawur. Omong daerah kene biasane ngono to. Nggih ta, Bu? Laras. Kowe kok ngerti, Mas? Piye to awake dhewe? Kowe ketoke omahe Bojonegoro ning atine Serampang Mojo. Atiku nang kene wong kowe ngerti sing wong paling sregep ning kene. Sing sregep sapa wong kene? Lamirah. Sah-isah. Piring wis resik ketok nganggur diisai neh. Kowe kok apal men to? Apal golek duit to. Dilajengaken malih diajeng. Musra. Walasa mringwa ingsun Lho. Piye ki? among sira dadya Pegel ora anakno tak genteni kok. Piye, awakmu ya pengen. Yo Ya tak yo jenenge Ben Adil kuwi yo pasangane dhewe-dhewe. Aku karo Dik Nigan. Heeh. Sampeyan tak geleno nyuwun sewu Lah kan Bu, amit Bu. Lah kene kadung Kula aturi jumeneng sekedap nggih. Mboten napa-napa jumeneng mawon, mboten napa-napa. Monggo Bu, monggo. Dok. Amit. apik lagi malah luwih semlohae malah luwih semlohae Apik. apik malah luwih berbodi Aku perasaan kok gak enak. Aku iki ae lho, Dok, tak tambah 150. Ra iso jenenge gak enak keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia no. Yo siji-siji, kowe siji aku siji. Monggo Bu, kula aturi jumeneng Bu. Mboten kersa. Oh, setunggale jenengan. Ki sinden kok lungguh terus iki kok gak pegelen to, Lagi piye? terus nangkap sendal lempak-lempak kok. Sinden lepak-lepak. Monggo, anu jenengan. Nah, niki lho tak golekno sing mantap jiwa ragamu. Wah, yo masuk. Ki cara nggon kono jackpot. Jackpot ae kok. Ha, ndang, ha, lho, ha. Tenan lagi. Ya, ya. Kamu apa? Iki apa? Mbak, sampean nek ketingali gigu idoni ya, Mbak ya. Kok idone piye? Lah kowe ora nek gagah wibawane kok. Serati ngriki, Mbak. Nah. Lah bojone sing ngendang Oh, kowe. anu. Monggo balik malih mboten apa-apa. Monggo. Monggo. Ah. Monggo, Mbak, ngriki, Mbak. Ada, pinara. Monggo pinara. Sing liyane jajal sing liyane. Sing tasik legan nggih. Heeh. Sing legan. Sik wis tak Sapa ya iki? tak golek dhewe to. Oh, iya monggo golek dhewe. Ayo, Mbah, kene, Mbah. Kok iso malah golek sing kono ki piye to? Kono aman ngono lho. Lha iki lho sinden ki enek sing legan setunggal. Iki lagi sing nomor 2 kok kene. Sing nomor kalih. Jajal. Walah, lek. Sing ndi? Ya monggo, anu ngadeg, Mbak, nyuwun Ini iki? sewu. Nggih. Pasinta Dek. Ril, oke. Gua lagi wenting mati. Eh? Wenting no. Ending piye to? tipis Monggo diajeng. Iki lho njaluk di anu dijemput pakai tangan. Gak kulino ya. Gak kulino piye? ya kan kemesraan ngono Oh, iya. loh Monggo, Mbak. Sik ta iki enek bojone ora kok. Enten iki. Bojone Balik sinten? mau, balik. Nggih. Sik toh nyawa. Wis enak sing beduk kowe kok diantem beduk sak gong Cinone lho kowe. Lah nggih, pun mboten. Mas Akbar kok nggawa kok sing wis bergandeng. Lah iya, ya lah kok aku sik gorong enek loh Lah iki ya wis aku arek sik iki wis. jomblo loh oh iki Ah. Ayo, Dek, sini, Dek. Nah, iki cara mono cawe dono cek urung Jawa. Nah, ngono nek iki aman Wis ngono. tak kayak pelajaran. Pelajaran. Iki lho, digomong dipliliki sing demung. Bongko kowe ah. Modar kowe. Monggo balik, balik. Sing demung sing muter. Ngadeg kok, Bra. Ngadeg Ngadeg kok. Ngadeg Mas. Pun balik mawon, Sing penting. pun Mas. Pun gak usah digede-gedekno Mas. Ora sing ngadeg Mas. Gawa. Ngadeg kok, Bra. Bra, Wis ngadeg kok. gawa Mas. Mas ki opo to, Mas? Langsung Mas. Ojo. Ngadeg, Mas, ayo, Mas. Piye to kok beres bongko no kancan kok. Ini.
ndang terusno Mas. Ya wis kowe tak kene. Kok Ucok, aku gak adil usah. wis ora apa-apa wis ora apa-apa. Alah engko. Ora wis. Engko nesu. Ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Sampean gelem ya mbek aku? Heeh, goblok ya ora. Seneng mbek aku? Yo piye kok? Tenanan. Yo tenan to kok. Sampean cinta mbek aku? Cinta no. Pel lah kok gak i. Lho lah ya. Kono gak i. Met, Piye to? wong lanang iki kalah rupa menang dupo. Dupo. Piye? Kowe kudu kentel wibawa. Yo. Tunjukkan kelakianmu. Hmm. Kentel Met. Yo. Piye ki? Yo termaju. Alah lu. So. Kalamun Tangane cekeli. Iya iya ki lho. Aki ape nyekeli. Monggo Pak De, Mbak ngersani Niken, tumbas keng pundi wau? Oh niki mau teng pasar. Niki Mas. jenis napa to? Niki jenis pobie. Gak persilangan. Ngene, aku ditrik. Ben kowe ra diang kethek, tangane cekeli neh. Gue tuh nyeneneh neh kaya kethek neh. Ben ra iso kok gak iso ki tak kali wis tak cekeli. Ngene. Oke. Ayo. Ra iso kethek-kethekan ta. Kecepet wis do. Aduh. Wis. Aduh, bar mambu basin-basin meletos iki jan. Wis. Wis to tak golekno nang pasar Rejoso. Kuwi apa? Wah, ki barang ngono kuwi. Engko ra imbang. Wis. Ora saiki wis sedahi wis, mepet sing penak wis. Lanjut. Kene wis Gandeng ayem. Mbak gandeng. Pak pantes ya ngene iki ya. Heeh. Kayak Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi sing lanang Sri Bombok, berarti pantes. Ora apa-apa, Sri Bambak ngendhek. Iya iya. Nanging aku mong manungsa merga raja kijodo pati lan pesti. Ken, Mbak Niken. Nggih, Kang Mas. Badhe teng pundi? Niki badhe nganu nyangkeng kiri teng anu teng pasar. Oh. Cek gowo kiri. Nggih. Mbon asu kok, Mas. Tuwek kok. Wis tuwek ya asu. Makasih lho, Dik. Sama-sama loh. Kene wong tuwek dindo asu. Ngadepi wong wedok kudu halus, ora kena Kowe- dengan kekasaran. Gak aku elek-elek entah nak sopan aku ki. Kelajengaken melih diajeng. Iya. Endi nek kala jengking? Kalajengaken. Iyalah tak. Kalau jengking ngentup bathukmu kuwi. Cinipta kangku wasa Oke. Didawahne napa, Dik? Lewong nggih, Mas. Oke. Ya, Eko. Yuk, lewong.
Sumengganku ngantini limang ningatiku antok sampi katyo ati sawit si senatian nabata lakoni setepan ditaratu beringas lir nama ganti aing ngasih Dek Niken duduk dulu nanti Oh, lagi. siap. Nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh. Nah, sinden-sinden tanjake. Oh, J, monggo, Mas. Yuk, jumeneng disepoti. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Nggih. Nah, iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono orang itu Nggih. kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo do. Nggih, Do udah. pesek. Aduh. Oh, Ya, padha pesek Jenengan kok. sinten? Kula blek, Apa kuwi? blek petek. Nggih, blok Blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara, langgam ali-ali, nggo selamat mengko. Ali-ali mawon nggih Mas. Ali-ali oke. Nggih. Selindro. Kok Nah, gak nyuwun sewu. gak Kita- mundak-mundak mbok ake-ake. Mboten gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Nggih. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah.
mau diliwati awake dhewe, Met. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Nika Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe mah ngerti to dalane Ah Bagor? ya ora turu aku. Kakek turu kok. Turu kok bangga. Monggo diajak. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, buka celuk ya yuk, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan kula boten melu Unjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Oke, ali-ali ya. Lamun ambane salaka emane amung tansah damen tuwa niki kancana besihe tansah manggiha raharja yen nganti ilang mripate jarine nama hirup beda yen nganti tiga wong seje besuke wis mangsa Lanjut.